Bapak, njaluk duit nggo tuku buku gambar. Bapak. Ana apa, Le? Njaluk duite nggo tuku buku gambar, sesuk ana pelajaran seni budaya. Tenane. Bapak. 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 Mbok kira bapak budek apa piye? Ora ngono, Pak. Maksudku ki Bapak mutung. engko tak titipke salam ning Yumarni wis. Njaluk buku gambar nyuwun ngapura ning bapak sik. Ya wis, gendon nyuwun ngapura. Wis telat. Bapak. Bapak. Iya, Le. Gendon njaluk buku gambar. Kowe sapa? Aku gendon. Gendon sapa? Teke gendon anakmu. Anak. Heeh. Mosok. Ngopo to, Pak? Lah ngopo to, Le? Njaluk duit. Ngopo, Pak? Krungu ra? Krungu apa? Ih, Bapak. Pak. Silet ra ono totok romone blas. Gendon. Ngopo, Pak? Sida njaluk duit ora kowe? Ya genah sih. Ya wis yen ra gelem. Jancuk.